Mulai karepmu mas, ora mulai yo karepmu mas. Yen aku digondol wong, rasa no dewe. Digondol mbok yo biyen. Karone sapa sing gelem gondol? Galak ra opo. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Yen wedhus njaluk kawin mesti bengok-bengok. Mbek. Yen menungso njaluk kawin. Yes. Jare sih mbok, rasa suwe-suwe nek pacaran. Kon langsung kawin jare. Terus tak kandhani. Mbok, nek jaman biyen kuwi ngono. Jaman saiki beda. Jaman saiki kudu diseleksi. Gede apa cilik, dawa apa endek. Tahap selanjutnya dikoreksi, lagi dilebokno ati. Ngono wae kadang entuke wong begajulan. Iki lapo lho Dik kok nesu ae. Pokoknya aku nggak mau tahu. Lah terus ki njalukmu ki apa jane? Pokoknya sesuk rabi. Rabi ku masamu gampang wae piye wong kene kerja karo nganggure akeh nganggure kok. Los, aku nggak mau tahu pokoknya sesuk. Iya Dik, sing sabar. Sesuk nek aku wis dadi lurah, kok tak rabi kowe. Pokoknya rabi lho. Iya. Nah, terus nak rabi ngono kuwi terus meh duwe anak pira? Dia anak 11. Anak 11 ya apa mbek pakane dedak apa piye kok akeh men. Pokoknya aku nggak mau tahu. Nggak mau tahu. Kowe penak brojol kene sing golek pangan. Izin. Oh alah iki to pantesan mang esuk dijak tempur ora gelem mek gelar pindang-indang rondo. Kelakuanmu lho Cil, ora malih-malih ket mbiyen. Weh, Beb Pur, nek ngerti to lokasiku ning kene. Aneh men yo. Sopo sing ngandani? Yo Beb, aku mulai aku. Cepet, kowe arep mulih dhewe apa arep tak seret? Sabar Beb. Ora sabar. Dek, abang boleh tanya nggak, Dek? Mau tanya apa bang? Kalau abang nikahin janda nih, terus nanti di surga dia ikut abang apa ikut suami lamanya ya? Bang, kau yakin masuk surga? Jangan-jangan jadi bahan bakar neraka. Ay ngapa? Ay mana tadi nu ngagawan orang di ditu di luhur. Di luhur mana? Di ditu. Abang mau cari wanita yang seperti apa sih? Yang nggak matre. Ciri-ciri wanita yang tidak matre itu seperti apa sih, Dek? 1. Nggak suka shopping. 2. Nggak suka jalan-jalan. 3. Nggak suka ke salon. 4. Nggak suka makan-makan. 5. Nggak ada denyut nadinya. Mas, Apa sayang? aku nyanyi ke sampean ya, dengar ya. Nyanyi tinggal nyanyi toh. Ada premi loh, kok nyanyi. Iya ya. Mangan sambal terasi, dicampur iwak teri. Saben bengi turu ora ono sing ngeloni. Mangan iwak lele, ngombe wedang jahe. Eling bentuke tapi lali rasane. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki?
Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Kene gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Dek, kon iku lho kok gak meteng-meteng sih? Lah te meteng yo apa wong gak tau diotek. Tak otek bendino no kok. Iya ngotek geger iku ah. Ngongkon-ngongkon meteng wong aku lho gak tau semen entup. Ngentup. Rasamu aku tawon ah. Ndase tawon. Alasan kon niku. Omongnya lek gak gelem duwe anak. Lambemu bejat iku ah. Kabeh wong rumah tangga iku kepingin duwe anak nyun-menyun. Ya mek wong sing gak waras tok iku sing gak kepingin duwe anak. Kok apa contohe? Ya sing uteke menclek, uteke saya kayak sampeyan ngono iku. Aku terus tau utekku. Eruh. Wong uteke sampeyan ndek bokong gak ndek kene. Mangkane ngomong sak jeplake. Kemeruh. Ancen takon meteng-meteng barang wong aku gak tau diapa-apa no. Aja cacak kate gawe anak. Lah wong turu ae lho, aku ngadep sampean malah sampean singkur, tambah melengos. Mesti ae kon nek Mas, Ano apa? sama mau udah kerja nyapu gak orang mbak Abung. Alah, tuwekan kok yo neko-neko. Aku lo biasanya mbak Abung pipi kanan, pipi kiri, batuk, terus mbak peluk, terus mbak dada-dada. Lek mu dada-dada biasanya toko ngarep gerbang kono. Wis ora usah neko-neko, sing penting iki kowe ngerti aku mangkat kerja, lak wis to. Sama gak cinta sama mbak aku wisan. Sama bosen gak mbak aku tau wisan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ngene dek, ayo tuku mie ayam. Kok iki takjak ndadak ngenteni takjak ayo. Lali. Lali. Sama ngerti kuwi senenganku mie ayam sama lali. Wong lali ki yo wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta tau mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek cinta-cintaan. Bang, aku tadi ke pasar. Iya, terus Niat mau beli pepaya yang di pinggir jalan itu. Ada tulisannya. 1 biji 10.000. terus nggak jadi beli dong. Astagfirullahaladzim bang, di mana mau beli? Kan bijinya banyak. Makan gue.